Man, ingkang putra ing Banjar Jungut, puntur Sasana Jumadeng Dawala. Enten apa pengawinipun paman Harya Sengkuni? Kurawa nalika semanten mesanggrah wonten tapel wates kadipaten ing Glagati nulu teka wanter pengawinipun paman. Kadi iku mlebeting Dwajala. Kula ingkang putra puntur Sasana Jumadeng Dawuh. Manwerta, manwerti, manwerta. Kula nyungsung pawarta, manwerti, kula nungsung pawarti, man Sengkunar metu nglatar, kula puntur Sasana nungsung kabar. Man Sengkuni medal jawi numpak pitmini. Kula terus Sasana nungsung pawarti werta, werti, werta, werti. Kula ngaturaken Hermina Kota, man. Her menika toya mina, menika ulam kota, menika galak sak galak-galake. Ulam kesrambaing toya tesih galak atur kula, man. Kula radung dawuh. Paman, nadan ingkang putra pun Surtayu, kula Jumadeng Dawuh. Kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa menika kula mandha mandi lika upasaga mandi-mandi urpasing kula tesih mandi atur kula. Paman, nadyan kula ngaturaken gandarwa mangsa jalma ingkang putra pun Kartamarma. Gandarwa menika buta, mangsa menika mangan, jalma menika menungsa. Sagala-galane buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Saki man. Kuku-kuku kula ingkang putra pun cici-cici traksi nyadong dawuh man. Kemareng kuku-kuku kula ngaturaken Tirta Candraka. Kowe ya ngaturke to, Cit. Nggih, Man. Tirta Candraka. Tirta niku banyu, Candraka niku kodhok. Sesagala-galane kodhok. Kenging banyu tetes galak atur kula man kepareng kula cuma dong dawuh kepala kula ke putra pudul kok gati ngaturaken nampal-nampal pisang man kuwi werdine apa mboten-mboten werdine napa-napa nanti kepala kula cuma dong dawuh kenalipun paman Alya Jengguni melipun kabale teko penjaringan medal jawi kepala ke putra cuma dong dawuh paman Alya Jengguni. Dul, lho. Lan kowe kabeh para sata Kurawa. Lho. Ngerti ya Le, kowe tak kandhani. Apa to sababe dene aku nganti kelawan kowe kabeh prapta ning Kadipaten Glagah Tinulu nggih. Iki mau ngemban dawuh timbalaning anak Prabu Duryudana, mergo anak Prabu Duryudana nampa Nawala Sedan. Saka negara ing Pringgandani wontene ingkang darbe gawe ora lika jaba mung Pandhawa. Pandhawa duwe gawe ya kuwi utamane si Werkudara. Ingkang kepengin jumenengake anake si Gatotkaca menyang negara ing Pringgandani lantaran bojone si Arimbi. Mula iki mau kabeh ora dadi kersaning anak Prabu Duryudana amarga nek nganti Pringgandani dadi siji karo utawa sing lenggah dampar kuwi Gatotkaca. Tan wurunga kuwi mengigo pratikele para Pandhawa nggone kepengin blengket negara ing Pringgandani wekasan saya muwuhi kekuataning Ngamarta. Yen Ngamarta saya sentosa Ngamarta saya ukuh bakuh kekuatane tan wurunga sesuk Bratayuda kowe bakal kecipuan nandingi wong Ngamarta. Mula kersane anak Prabu Duryudana dina samengko kudu dirampungake. Tegese Gatotkaca aja nganti kelakon jumeneng nata. Kandigo pertikili kakang penemban durno nggone bakal ngojo-ojoi kelawan Adipati Brajadenta kowe tak kandhani ya Dur. Dina samengko apa sing dikarepke dening anak Prabu Duryudana apa sing kersake dening panjenengane lan kakang durno saiki wis bisa mblethuk marang penggali anak Mas Brajadenta wekasan anak Mas Brajadenta merang kampo jinggo. Tegese ora gelem nekseni Gatotkaca nanging balah malah bakal ngopiak marang jemenengane Gatotkaca. La la la. Kula niku wis batin kok. Kula niku teng pesanggrahan wis gagas, kula wis ngejak rasanan Surtayu Kartamarma Durmagati Durgempa Dursina lan sak piturutipun kula jak rasanan. Malah kula jak bedhekan. Ayo, bedhekan le.
Paman Sengkuni karo Bapa Durna ning Glagah Tinulu iki karepe apa? Sami nyebatake nek karepe pancen bakal gawe srana wurunge Gatut Kaca. Ora tenan. Ora lidhok ujaring Wadaplok nyata kabeh kelakon. Iya, pancen kabeh kaya ngono. Mangke riyen, mangke riyen. Ampun kesusu. Mengke ndak kesluruh dalan buntu. Lo tak takon karo panjenengan. Sampeyan niku bola-bali wong Salwangsul kok mesti gawe kisruh, bola-bali mesti kok gawe geger niku janjane pengajape napa to, coba. Napa karo kotore dadi ratu teng pringgodane niku ngembet wong Kurawa. Napa karo kotore dadi ratu teng pringgodane niku gawe kapiturane Kurawa. Lho, mboten lho. Mboten lho. Upama ana penemu nek bakale Pandhawa blengket pringgodane. Haha, niku nek mergane penemune wong serik, penemune wong ora seneng. Niku tumrap kula ngoten. Dadi pemanggih kaku Prabu Duryudana niku pemanggih wong sing kuwatir, pemanggih piyayi sing penggalihe was-was mergo nek nganti pringgodane dadi jaleh ngamarta. Niku mangke saya muwi kekuatane wong-wong Pandhawa. Nek cara kula ora perlu kuwatir. Ora perlu wedi. Wong sing dombani kulawu niku ya ratu sewu negara ya pirang-pirang. Lah kok dadak kuwatir mergo kalkoco dadi ratu. Wong kok melu karo kabejane wong liya niku nuwun sewu. Mboten apik lho, Wan. Mboten apik. Terus saniki upama Bapak Durna pun kelakon bebujuk Adipati Brajadenta. Karepe kowe kabeh aja padha kepenak. Nanging kudu ngewangi kelawan nak Mas Brajadenta. Lah niku tegese sampean ngejak elek meleh. Lho, ngejak elek piye? Lho mangkene. Nek digagas upama saniki Kurawa ngamuk teng negara Pringgodani. Ketok Kurawa ndombani Brajadenta. Lah niki mengke wong-wong Pandhawa do niteni. Wah, sing gawe kisruh wong Kurawa, sing gawe rame wong Kurawa, sing gawe geger wong Kurawa. Kurawa entuk eleke. Ngoten. Orang yang Pandhawa sing udah ngarani Kurawa elek, masyarakat saya ngerti kabeh nek Kurawa niku pambegane elek, senengane meri karo kabejane wong liya. Wah. Kok ngoten to, Man? Mamak cilik. Kedaipun dipun pegali kanthi pel mati. Jambul nyatet panjenengan glusah-glusu to, Man? Gatot Kaca niku ya dudu wong liya. Niku anak kula dhewe, anake Kakang Mas Dulcacana. Mergo Pandhawa niku ning sedulur kula. Panjen. Dadi Gatot Kaca nek dadi latu teng kula Pringgodani niku wajibe pola kulawa niku nyekuyuk. Adeke iki Gatot Kaca nek dadi latu teng Pringgodani, ora kok malah gawe kicluh. Kudune Kaka Prabu Duryudana niku nek duwe pakati sing kados pekaten niku campian kelikke, ora sak pinake dhewe kaya kanten niku. Sampeyan kok ora kloco to. Tingkah laku sampeyan kok triku ora mung elek-elek sampeyan dhewe. Ning elek-elek para conto kulawa. Kulawa niku wis ora dijenengi karo masyarakat lho, Mbak. Niku tenan. Kulawa niku biasane balis sik nonton oke. Saniki balis blas ora ono sik nonton. Do dikili kulawa le balis. Domo nyawang para kulawa mergo tekane para kulawa. Mula nek gagal atur kula ditersak mangke panjenengan sampun kados mbudhalaken para conto kulawa. Betotaken tidake Brajadenta niki kulawa mulih pawonten pundi Gustina boten sampe lumelu perkara niki legah sekeca teng negara kita niku malah kepenak der sak karone kula wonten dawuh iki dawuhing ratu nek nganti kowe ora ngestu padha dawuhing ratu aja takon dosa. Apa kelakon mengko aku bakal nampa duka nek aku matur kabeh mau ora kelakon mergo Kurawa padha ora gelem temandang karya tak katutke dosane. Nek kowe nganti ngerti ora gelem padha makarya anak Prabu Prisa sak kowe ora gelem temandang karya kowe mesti nampa tidana. Kowe apa ora apal watak wantu ning kadangmu tuwa. Nek nganti kowe nampa pidana sapa sing ngapitunan? Kowe dhewe. Mula ayo to. Gawean iki ditandangi. Rasa mikir ala becike sing baku tumandang karya mangke riyen wong manggang karya niku ya dipikir ala becik kok ora dipikir ala becik pripun nek ala ya ampun ditandangi nek becik ya awi sarang-sarang ditandangi niku nek tumrap kula kaya ngoten aku jur ora kon mikir ala becik niku pripun sampeyan iku jur ngawu gawar ngawur bodong kudele napa-napa ditasaki napa di napa-napa terus di
lakoni waton katekan sediane. Wah, kaya ngene iku ora bakal entuk kanca pirang-pirang ning sampean dimungsuhi karo kiwa tengen. Lah, ampun sak penake dhewe. Wase mangkat ora. Saya tak takon mangkat ora. Ha niku pertanyaan kaya ngoten niku sing gawe bingung. Nek ora mangkat mesti dilapor karo atasane. Nek mangkat monggo pakarti sing ora prayoga. Mula Wangsulana mangkat ora? Wangsulana mangkat ora? Nggih, menyang. Nek mangkat aja kesuwen. Mangkat dina iki budal. Ngetutke tindake Adipati Brajadenta. Ditutke, nek pancen wis ana rame-rame nang Pringgodani, kowe ngampiak kabeh. Digawe saya geger, digawe saya kisruh supaya Garkaca ya ora iso dadi ratu nang negara Pringgodani. Wah, nggih, manut mawon. Dan iku dawuh Paman Haryo sing ngene kula mengkari manut diaca. Adi-adi kabeh do menyang. Budak dukane Kanjeng Koko Prabu. Wis piye meneh wong kowe karo aku nayakaning praja mung bangun miturut dawuh perintah Nalindra. Nggih, ngecoki dawuh Surtayu Kartomarmo. Suwata mayudha mangkat. Laku dedemitan nyaketi tindaing Brajadenta mung yen ana gegeran kowe karo aku ngambyak negara Pringgondani. Suwawi. Kula dilaken Raden. Panalingane loro majaring ratri tenenggak jangkanira kapisanan ngong aneng perang Bratayuda ngong bobo Pemban Sukolimo. Ger kula. Dinten sak mangke jumbo kalian pengendika panjenengan. Sasampunipun nyawisaken samukawisipun tumuntun kula badhe anungka dhateng kadang kula pun Braja Musti. Malah sak mangke Braja Musti badhe kula tantik. Menapa inggih purun derek kalian ingkang putra pun Brajadenta. Nanging menapa badhe manunggal kalian kakang Mbok Ayu Arimbi. Upamiya tetep badhe manunggal kalian kakang Mbok Ayu Arimbi, nyuwun pangapunten menawi paribaksa kula kedah mentala dhateng adhi kula. Menika ing leres. Kudu ditegeli. Merga napa, Ger? Gegayuhan menika adat-adat sing sok nrimpet nyandung menika malah sedulur dhewe. Mana tu pura-pura nek wong duwe gegayuhan menika kudu tegel karo sedulur, kudu tegel karo kanca ruang, kudu tegel karo sanak kadang mitra kawruh kiwa tengen sing ora mathuk, ora gathuk. Ora setuju disingkirake. Iya. Nah, ngoten menika. Menawi panjenengan mentala dhateng ing rayipun Brajamusti kula kinten dan
dilampar ke Prabon Prigo tadi menikah saya caket caket ini ganti ring patuh kena Mas Projo Dento matur sebanduun bapak terus terus gen pokoknya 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 Durna mboten badhe mangkuwasta wisa lumuh ngentasi perkara tegesipun kula mboten lajeng namung ngubup-ubup kemawon namun ngojok-ojok kemawon mboten ning kula aturi Mas maosaken nggih wingking menika para sata kura sampun lampah dedemitan para sata kura sampun sapta ing gati sawi gaing diri mbok menawi kepengok ing Pancabaya ubayane sawun ngantos bali jani mboten namung para sata kura wae nanging nek perlu Durna ditotohke mboten apa-apa kula ditotohke mboten apa-apa. Niki tanda tresna kula dhateng Mas Brajo Dento supados panjenengan saged jumeneng nata wonten mriku tani. Sampun karo garkaca ing jumeneng nata wonten mriku tani. Nggih, matur nuwun panembahan. Sami-sami, sami-sami. Lajeng samangke kelalana kula badhe bujung dhateng kadang kula pun Brajo Medhi. Dipun bujung, dioyak. Brajo Musti, kowe manunggal karo aku apa ora? Nek Brajo Medhi paring utawa matur nuwun sewu Kakang kula mboten saged manunggal kalian panjenengan. Terus panjenengan juga pedang cek tugel dasi. Sampun ngantin kemauan, beres. Iya. Wong ini orang tegelan, orang bakal mukti. Kudu tegelan. Kudu tegelan, nek perlu aja kaming salah kadang. Konco, sedulur. Loh, cara kula ngantin. Sedulur nek orang pancen, orang matuk harus menjenengan, orang cocok harus menjenengan. Gue ngapa tadi sedulur, singkir ke. Iya. Mergo menjenengan golek sedulur menika akeh. Kurawa Sumadyo, tato sederek menjenengan. Hei, Brajo Musti, mandek adikku cah bagus. Toto kati wisroyo indriyang sosoro maruto pawono bono margono samirono lan warayang wisian magulingan limo oyo ngono Kakang Brajo Dento wis mentolo karo adine Brajo Musti nganti aku ditundung saka Kadipaten Glagah Dinulu. Yo. Apa mbok kira aku mung cukup tekan semene nggonku nerimaake marang apa sing mbok lakoni Kakang Brajo Dento. Kowe tak aturke karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe bakal nampa pidana saka Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kau janji kaya gede cokang nelakon pregol janji Kakang Brajo Dento kau janji pagi kali malik kaya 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 orang yang sampeyan yang ditujuk lu aku ya kan bigan kaya wisuran duwi rasa kamanungsan Kakang Brajo Dento kalau bendono kowe nangis turun dalan. Aku ora nangisi sapa-sapa, ning nangisi kula wargaku, Kang. Aku nangisi Kakang Brajo Dento sing kelakuane kaya-kaya. Iki nek ora ngati-ati ning rampoke perkara. Kaya cecembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Iso clah antare kula warga. Kakang Brajo sampeyan karo Kakang Brajo Dento mesti padha cokra. Aku nek carane kaya ngene iki aku bingung aku kudu piye tapake karo awakku, Kang. Aku ora iso napa kaya kaya ngene iki. Brajo Musti. Brajo Musti mandek kondisi adikku cah bagus. Come on.
Anggro sesumbar Lindo bumi kunjing ku maludo kuntur ketuk Ongok Lumembak menyukangku mambang Ong Kakang Brojo Dentuk yo aku sing ngoyak karo kowe. Apa panjen kakang arep nibakake bidana karo aku, adikku Di. Aja kaduk ati kajron penompo. Bab takon ning papan kene pun kakang mung kepengin njaluk ngapura apa sing tak lakoni ning pendopo mau. Sayekti niatku ora kok kepengin nyingkirake sira yayi. Mung tak kepingin supaya eling eling kalawan apa sing wis tak kandhakake ngarep kakang nadyan akeh-akeh ngendikaning kakang Brajadanta mbok baleni meneh gonmu paring pangandikan kalawan aku babakan kaya sing wis tuk ngendikake ana ing jroning kadipaten mau ora bakal bisa nginger marang kiblating Brajamusti. Niatku tetep bakal netepi kelawan jiwa kasatrianku. Niatku tetep bakal netepi marang jiwa kasatrianku ya kuwi netepi kelawan sumpahku mergo aku tau tate nampa dawuhing Kanjeng Rama Trembuka. Budidaya supaya nyingkirake bab sing elek kelawan jejering buta kaya aku lan panjenenganing kakang Brajadanta. Sabab muswantah menyangan di papan yento buto ki pakartine mesti nalisir saka anggrang-gring kautaman tumindak yang koro budine candolo mula kawiwitan saka buto-buto pringgondani aja nganti ana ingkang tumindak ala kanthi kaya mengkono nadyan ragaku wis sarwa kuciwa wujudku wis sarwa elek kaya mengkene nanging yen kelakuanku sarwa becik. Besok yen to aku wis tekaning pati ora bakal ngregeti kasuwargan. Ning bakal dinampa ana ing ngersaning Gusti ngakarya jagat nanging yen to tumindakku ora becik ana ing alam padhang. Wis rupaku buta pakartiku ya ora becik tan wurunga mung bakal dadi intiping neraka jahanam. Ora jeneng aku memulang lawan Kakang Brajadanta, mbok menawa Kakang uga eling lawan ngendikaning Kanjeng Rama Sawarga. Mula kakang ayo mumpung durung kebanjur lelakon iki hayo ndak kanthi ndak gandeng tanganku loro tak aturke kakang mbok ayu arimbi yen kakang sarujuk lawan lenggahing Gatotkaca iki wis ora eneng perkara apa-apa mung kari kepiakan jumenengan ana ing negaring Pringgondani kang kabeh sing tak aturake iki wis tak petung kanthi nalaring kengganep aja nganti natoni penggaling kakang Brajadanta mergo yen to nganti aku natoni marang penggaling kakang Brajadanta tan wurunga dudu eling ingkang sinandhang ana ing penggalih panjenengan nanging mbok menawa malah saya muntap penggaling kakang Brajadanta oh tak tampa aku ngaturake panuwun dene kowe wis ngelingake kalawan pun kakang nanging sing gedhe pangapuramu Brajamusti nadan sak kranjang koplak sing do aturake marang Brajadanta sithik wae ora ana ingkang bisa ngowahi marang adek-adekku gonku kepengin ngreksa marang luhure wong tuwa kosek kok sampeyan paring pangandikan kepengin ngreksa kaluhuraning wong tuwa mergo kuwi negarane wong tuaku kaya ngapa Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembuka yen to ngerti negarane kuwi dilingkuhi dening menungsa kang aran Gatotkaca sampeyan luput luputku nang ngendi Gatotkaca kuwi turasing Prabu Trembuka ya mung emane metu kakang mbok ayu arimbi nanging kae duwe darah Pringgondani mula ora kleru yen to lungguh dampar ke Prabu ning Pringgondani wis rasah dadak kakang gunung tanpa guna. Aku wis jeleh ngrungokke ukara sing dawa ingkang metu saka cangkemmu. Saiki mengkari dalan loro. Mumpung aku isih lega atiku, kowe tak kanthi ayo.
ngrekso keluhuraning wong tuwa pringgondane dijaluk. Kuwi kukupane awake dhewe, kuwi darbeke awake dhewe. Aja kaya ngono ya, Kang. Dirembug sing apik-apik. Dirembug sing becik-becik ya, Kang, aja gelut. Kakang Brajo Dentos lerem kapur kane sing lerem aja terus pasuryane abak kaya ngono. Sing apik-apik ya, Kang. Kula bendono. Apa, Kang? Ora sah melu caturan. Bocah ngerti apa? Ya wis. Ora iso melu catur aku ki mengeleke kok, Kang. Ya nuwun sewu, Kang, yen sampeyan Kakang Adipati paring dawuh kaya mengkono, aku bakal mbok kanthi supaya anjudak kelawan Gatutkaca. Sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nglakoni. Raja Musi. Apa? Aku nari ora pisan. Sarta ora bakal lak bulan baleni. Gelem apa ora kowe manunggal karo aku? Sing gedhe pangapuramu aku ora bisa kowe adiku sing tak tresnani. Mumpung durung pun Kakang. Mumpung durung pun Kakang minger kiblate. Aku kudu mentara karo adiku dhewe. Kowe manut apa ora? Kakang nuwun sewu. Sebisan maneh aku matur aku ora bisa yen to diajak supaya bakal gawe geger pringgondani. Aku ora iso nglakoni Kakang, tegese kowe ora manut karo wong tuwa. Nyuwun pangapura yen ngono kowe wani karo pun Kakang, kowe wani balak apa sing dadi dawuhing pun Kakang. Nuwun sewu. Yen sediamu apik aku mbok kon mati wae manut, ning gandeng sediamu ora apik nyuwun pangapura aja ngaco kok dadekke siji mbok dawuhi wae aku ra gelem iblis lanan. Ibu Kakang Brajo Musi kotok antem gon sirah batre jawa-jawa ngati kontal kaya kaya Kang. Sabar sabar Kang, sabar sabar opo Kakang Brajo Dento pancen wis ora iso didandani kamurkanmu. Wis kepanjingan jiwaning iblis mamak mumuk paningal ora weruh lawan aku yen to aku kulit dagingmu dhewe. Kowe jempalani karo Brajo Musti. Cacing gawe kepidak menungso ngolet ora ngrasake lara ning butuh males karo sing idak. Aku Brajo Musti wong kang kedunungan rasa. Ngejak pirang tahun tak lateni kowe Kakang Brajo. Brajo Musti apa ngungalke dodo cetha yen to si adi wis wani karo pun Kakang. Nadyan wis tak gawe tata krama lawan dulurku tuwa ning tenemune. Sampeyan wis pengawak iblis ora iso didandani. Gunane apa aku nganggo tata krama karo wong tuwa sing ora iso dibenakke nalare, benakke nalare ndrasmu kowe. Kowe sing kudu sumingkir, kowe sing kudu sumingkir. Ah, kowe apa aku sing tekan? Hey!
Brata. Pinterong ikel jagat kowe ora menang karo aku hak cokot gulumu tugel modar. Ayo sampurnakno uripku Kakang. Yen pancen kowe mentolo karo adhimu lanang. Sampurnakno. Sampurnakno patine Brajamusti. Nek nangis wagu. Aku wis sampeyan gelut karo karo Kakang Brasa Cinta iki atiku sarsan. Kakang Brajadenta sing wis ora kena dikandhani. Nggih sabar ya. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono. Iya. Ning aku ora wedi, aku percaya, Kang. Aku percaya yen sampeyan karo Kakang Gusti Cetha iki padha-padha jejayane. Padha-padha ampuhe. Sejajar setahun gelut mesti ora ana sing kalah, ora ana sing menang. Iya. Iki sing kawogan dudu sampeyan sing rampungi perkara. Ning sing kawogan para Panjawa. Panjawa sing duwe kawogan mlebu Kakang Mbok Ayu Ayiwi. Kakang Mbok Ayu Ayiwi sing duwe perkara iki diaturke Kakang Mbok Ayu Ayiwi, wek Kakang Brajadenta entuk pengadilan saka negara Maespati. Pringgonda. Pringgondani kan. Mulai wae ayo. Ayo mulai lapor Kakang Mbok Ayu Ayiwi. Jaring ratri linenggak jangkaniro kapisanan aneng prang Bratayuda nuwun pangapunten Bapa Menemban.
Jebul pinanggipun Brojo Musti wantun kalian kulo ngantos dados peperangan sawetawis. Nanging tu muli piambai pun kulo getak kendang kamprung kapat cundang. Dipun getak kemawon. Blah, ngoten. Menapa dipun getak Brojo Musti menika mboten badhe saya kedadosanipun. Inggih. Namung menapa sampun sagedipun pecahi? Dereng. Lho. Dereng pecah? Dereng. Wah, menika mangke mbebayani, Ger. Sama ini kok ngibaratipun nganti diri nyabrang lepen. Menika sampun dumugi wonten ing tengah. Mbacut ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik adus. Iya. Dinten samangke dipun ajengaken niat panjenengan ngriwun badhe njodhak karo kanca jumeneng nata wonten negari mriku tani. Leres. Kula ngawat-awati saking katebian. Menawi perlu dipun sumbari karo kanca, dipun caketi negari mriku tani. Iki ngestaken dawuh. Monggo nggih kula dherekaken. Ning kula sing ngetebian lho nggih. Iki sangkat pangestu kula. Arimbi. Putuku nggih Arimbi. Untun timbel ning adawu menapa Kanjeng Eyang Werkudara? Majapati kakekku piye? Nalika pune angin wirata nyurasa kelawan nawala sedhan ingkang wis ndak tampa jroning tulis wis sinerat lamun titik lungguhan samengko wahyaning mangsa kala wis nekani ya wanci iki lan tabuh ing wis ditetepake sira putuku Arimbi apa denisi Werkudara nyeroyo kelawan wong tuamu ing wirata puni yang Matswapati supaya miwoho kelawan Atmajamusi Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Nah ing apa to sababe nganti tekan Sang Hyang Surya meh manjer ana ing tengange teka durung ana tanda-tanda kawiwitan pawiwahan jemenengane si Gatotkaca. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana Kanjeng Eyang. Estunipun namung angrantu dhateng suwanipun kadang kula inggih menika pun Brojo Denta tuwin Brojo Musti. Jernyatanipun Brojo Denta Brojo Musti menika ugi kalebet kadang kula inggih tinemu jaler. Mila sampun ngantos kininten kula sak mangke langkung dhateng pangwaosipun piantun jaler. Mila nyuwun mangapunten Radi Randhat sawetawis ing pangangkah supados sak mangke kadang kula Brojo Denta tuwin Brojo Musti sampun keparang sowan wonten negaring Pringgondani. Oh ngono. Inggih. Lah apa no nayaka Pringgondani apa dening Amarta ing wis diutus dening sira putuku si Arimbi supaya methuk kelawan sowane sing Brojo Denta. Sampun sawetawis anggen kula utusan kelan Brojo Musti. Supados sameduk kadangipun sepuh inggih menika pun Brojo Denta. Nanging enggo sepriki dereng kepareng sowan wonten negaring Pringgondani. Arimbi, wonten timbalan. Monggo sakatheng kula nalindra Raja Nerpati kepada nampa nawala sedan. Saka para Pandhawa tamaning sira putu Arimbi wis padha aglar lenggah marang papane dhewe-dhewe marang papan kawis dicawisake. Lha iki engko apa ora dadi rasaning para nalindra lan dadi penggalianing para nalindra kang padha lenggah ana negara Pringgondani. Inggih, kula piyambak ugi kodeng manah kula Kanjeng Eyang. Wilenging saking menika monggo kula aturi tetarosan kalian ingkang wayah Koko Prabu Punta tuwin Koko Prabu Ndorowati. Punta Dewa, kula wonten paring dawuh paduka Kanjeng Eyang. Apa dene kaki Prabu Ndorowati? Wonten dawuh Eyang. Ngelingi babakan sing kaya mengkene mau lan nelakon ing tumadune Praja Pringgondani Wirata Gagi. Matura marang pun Eyang. Mungguh iku pertikelmu piye, Putu Mara Gagi matura? Nuwun mangapunten Kanjeng Eyang. Menawi paduka dangu babakan perkawis projing Pringgondani paripaksa kula mboten saged matur. Sampun kinten nalindra ing Amarta sak mangke cawe-cawe babakan projing Pringgondani. Adri raos sing manah kula menawi wonten
panerko tuwin panyokro bahwa ingkeng boten saya itu meraping ingkeng wayah ing ngamarto semantan ugi kulo Kanjeng Hyang kulo namung jeburung dederek kerso patuko Kanjeng Hyang semoga ngelipun badhe meranoto toto rampiting berkawis meniko Kanjeng Hyang gila dalah ya toh ya saikian pancen silo putu prabu kakarone rapodo bisa paring pangantikan perkudoro opo siro ingin minum kedadi guru laki ning si Arimbi tegese Arimbi kuwi bojomu yo mula kowe kudu wani netepake kepiye munggo ranta maning adicara ing bakal ndak lakoni iki aja taren karo aku ning luwe prayoga kowe tareno karo Arimbi upama ana bobol brote nglakon ben bojoku sing tanggung jawab aku ora ngerti kentang ki mbring lelakon mbring gondani kula dalan aku malah tok balik ki marang bojomu ki piye apan pancen kudu mengkono lelakone Arimbi kudu wani mutuske sewiji-wiji aja gampang sumende marang kadang-kadangmu yen pancen wis niat dilakoni yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani Arimbi bojoku nyat tangan yang kalangguan aklar pandan moncar ong tinon ler kakonang surem sorot etan badang kasurlan pacaring purnama yang kegono dasari mongso katigo ing Kanjeng Hyang dinten sak mangke monggo kula atur miwiti miwaha dhateng anak kula pun Gatotkaca. Mugi kalenggah wonten ing dampar negari Pringgondani Gusti. Lah nek nganti ana tantri maning dulur-dulurmu, utamane Braja Dada lan Braja Musti. Mangke kula ingkang badhe tanggel jawab. Jernyatanipun pangwaos Pringgondani menika sampun wonten astanipun ingkang wayah pun Arimbi. Kaki Prabu Ngamarto kula wonten paring adawuh mireng dhewe apa kang dadi atur Arimbi inggih Kanjeng Hyang kanthi kaya mengkono ana seksi ingkang kuwatake marang lelakon iki inggih Kaki Prabu Ndorowati wonten dawuh Hyang Bundelana atur Arimbi kelawan pun Hyang dina samengku pun Hyang bakal miwaha misuda kelawan putuku si Gatotkaca kula semanggaken paduka Kanjeng Hyang kula Gatotkaca wonten timbalan para maju kene ngger cabagus Gatotkaca Kaca wonten timbalan Kanjeng Hyang. Gusti netepake sira ing bakal kumanti keprabuning sawarga Prabu Arimba ya Prabu Trembuku. Ih. Madhep mantep kang dadi atira. Sampun boten badhe saged dipun ewahi malih jumbuh kan ngendikanipun Kanjeng Ibu. Dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun handuwa keparingipun Kanjeng Ibu ingkang sampun lairaken dhateng kula. Agus. Yen to pancen wis tetep pangidheping tekad sarta wis madhep mantep kang dadi atimu. Arimbi, kula wonten paring adawu. Gatotkaca dandanana nganggo busanane yange sawarga Prabu Trembuku. Bakal tak biwarake mring sagung para lenggah yen to dina samengko Gatotkaca ing jumeneng nata ning Projing Pringgondani. Putu Arimbi. Thank you.
Tata Tian Gatotkaca Kinon Mapakara Kosuto Tekapiro Kresno Parto Maneher Sakti Niro Ing Ujaran Wang Wang Ing Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Eyang wis ngrasuk busana keprabaning sawarga yangmu Trembuku. Wis pantes lan trep, mula ora usah dadak sangga runggilan Walangati kang dadi atimu yo ngger. Ndak biyo warake mring sagung para lenggah. Yen to wakyaning mangsa kala dina iki wancine wis nekani Pringgondani jumenengake nalindra anyar ana negara ing praja Pringgondani. Ora ana kejaba mung putuku Gatotkaca ing bakal gumanti keprabaning sawarga Prabu Arimba. Mula ndak biyo warake wisudan negara ing Pringgondani katetepake Prabu Anom Gatotkaca. Jagadewa Bathara kumrusak swarane para raja Nerpati kang padha nekseni sayekti kae dudu dan sinemeni nanging rasananing para kawula rasananing para nalindra para nayaka punggawa Pringgondani ingkang kabeh padha rumangsa gembira dene samengko Pringgondani wis ora gutang meneh wis ana ingkang lenggah dampar ya kuwi putuku Prabu Anom Gatotkaca. Matur nuwun Kanjeng Eyang. Kulub Gatotkaca sawise sira wis dadi nalindra jenganti lali marang kewajiban kasatriyaning praja elinga lamun nadyan wis dadi nalindra sira tetep dadi satriyaning negara Ngamarta. Ih, wong Prabu ngestakaken dawuh Gatotkaca wonten timbalan nindakno sama beda dana denda peperintahan dana wersiasat kanthi cara mengkono bakal akeh kang padha tresna marang sira kulub. Werdine nadyan to kulit daging aja mbok tengenake nanging wong liya mbok kiwakake. Nadyan to kuwi wong liya lamun labuh negara Pringgondani paring ana bunga ingkang sakpurwat nanging nadyan to kula warga kulit daging mau kluputan tumraping praja. Kudu mbok patrapi pidendan ingkang sabobot. Dri menawi badhe dawuh paduka Kanjeng Eyang kula istaken. Wah. Ojo gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Wangun-wangune dadi ratu anak Werkudara kudu wani bedah negara. Ewantene kudu kaya ngene lakon sing kudu mbok sandhang. Lakonana jeriki karepe ibumu nanging aja lali. Yen to kabeh mau sejatine peparinging wong tuamu Kulub Gatotkaca. Niki ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Kyai. Ya. Bangwang Aruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pine panca paman Braja Musti inggih ngger kula ingkang sowan surak mangambal-ambal manengker gumuruh sakjawining rangkah kapireng suraing para nayaka ing Pringgondani bilih paduka anggir Gatotkaca sampun jumeneng nata kula nderek mangayu bagya sekedhi jumurung lenggahipun anggir Gatotkaca nama mugian kadosna ingkang kulingan bilih nalika semanten kula dipun duta dening keng ibu Mbak Yu Arimbi supados nganti dateng Kakang Brajadenta nanging mugian kadosna ing kawuningan Kakang Mbok menawi ingkang rayi Kakang Brajadenta mirang kampu jingga piyambakipun boten ikhlas menawi negari dipun lenggahi dening pun Gatotkaca
malah surak mawurahan manguwuh-wuh ngendikanipun Kakang Brajadenta ngelepataken dateng jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi kula semanggaken anggen paduka badhe ngrampungi perkawis menika Kakang Mbok. Tumrapune yang iki dadi pandhatar panggasaing jiwa. Iya. Lagi wae mukti ngawi Banyakra wati mbau dendone negara mrene Gondani, lah kok wis teko pacubane kulo. Tontono mring sagung para kawula sanegara mrene Gondani. Lamun jero kulo putuku Gatutkaca bisa ngrampungi perkara iki nggih. Tak lere kita tak tuko yayasinipi nitro kocak ngondar andir Brajo Dento wong kang kaya kowe kowe lali karo sumpah munduk kowe ngasahke negoring Pringgondani karo mbak yumu bareng saiki malik paningalmu ngangah-angah kepengen ngakai jagat Pringgondani pancen Arimbi sing duwe niat jumenengake Gatutkaca Mulaja mbok luputake anakku lanang nanging luputno Arimbi ayo kowe ngajak apa kowe Brajadenta legan babar bisane kon lelakon sing kaya mengkene Brajadenta Brajadenta toh men gedhoamu epeh sak isoring dralakan wewatekanmu dene kowe isih bleng marang geblaring jagat isih bleng marang geblaring kadonyan batu-batu kena tak elake opo ora kowe ta bagus Anggro sesumbar lindro bumi kunjing gumaludho guntur ketup aku ngaturake bektiku katur Kakang Mbok ora susah ndak ngaturake bekti karo aku ora ana gunane kowe ngaturake bekti karo wong tuwa nggonmu ngaturake bekti karo Narimbi ming mbok nggo abang-abang lambe ming nggo mbok patut-patut kowe ora seneng karo aku mergo nggon kulo kuwi dampar anakku si Gatutkaca para coba aku tak takon karo kowe sapa sing nalika semana sumpah ning ngarepe Arimbi ning ngarepe kandhaning Kakang Arimba yen ora bakal ngucik keprabon ning Pringgondani lha kok blendra-blendri kaya banyu tumpang godhong senthe ucapmu keparat kowe yen kowe buta negara Pringgondani mau-mau kowe omong sadurunge aku duwe kreket lan karekat banget jenengake si Gatutkaca tinemune barang saiki wis mateng rancangane kowe arep ngrusak barang sing apik kowe arep mbudhek kanan bening negara Pringgondani patobat apa menungso kaya kowe ora patut diajeni Brajadenta nek pancen kowe arep kepengin dadi ratu monggo garwa kanca kebaca dadi ratu ayo sempalen dhisik kandhane Arimbi wae
Pancen kita di pengajap tuh. Bagang Mbok Harimbi, kowe wong tuwa sing mamak mumuk mripatmu. Muto tuli. Kowe ora nyawang karo kula warga. Sing mbok sawang ming muktine kula wargamu dhewe ning dulur-dulurmu nduk kiwakake. Kowe dadake ratu karo kanca negara Pringgondani. Mergo nggonmu karem katresnan karo Werkudara, paribasan negara wae mbok totohake dadi jajaning Pandhawa. Oh, wong kaya kowe ora pantes diajeni. Kowe adol kawula Pringgondani. Kowe adol kamukten Pringgondani, mbok gulambari katresnanmu. Didunke. Ini siapa ini? Niki Kang Mbok. Sampeyan arep apa dadi Narendra ning ora kena kaya ngono, Den. Kudu eling. Ya ming durung wae Petruk. Wong nyuwun pangapunten. Ora apa-apa Garut Kaca ora dadi ngopo? Nggih. Wonten menapa? Kusik to. Wanter ngendikane Kanjeng Yang Mas Sopati nalika ning dhewe kedaton Pringgondani kula, kowe kudu bisa ngrampungke perkara iki. Nggih. Lah kok dadi malah meger-meger. Ora mubah, ora musik. Malah nyawang kedadianing projeng Pringgondani. Apa kowe ora melas to, Gir? Ibumu ingin ketayaran belani karo anake lanang. Nganti digawe pengiram-iram karo pamanmu Brajadenta. Kowe isih kelingan ucape pun apa ora? Isih kelingan pangandikaku apa ora? Nggih. Ingkang pundi? Sama beda dana denda. Nindakake pemerintahan dana siasat. Nadyan to kula warga luput kudu pidana ning nek wong liya labu negara paring ana bebungah. Pamanmu Brajadenta kae pripiyen sing apik-apik ning upama wis ora kena didandani, Nger, kudu mbok tegake. Toto kati wisroyo indriyak sosoro maruto ing Gatut Kaca. Inggih paman kula ingkang putra pun Gatut Kaca. Kowe ngelumpruk kaya dudu pambeganing ratu Pringgondani. Wanter ngendhiaripun paman Brajadenta. Anggenipun boten lila lan boten ikhlas menawi negari menika kula ingkang nglenggahi. Paman, niat kula boten kepingin dados Nalindra menika sedaya ingkang paring dawuh Kanjeng Ibu mila menawi paman Brajadenta kepareng badhe dados Nalindra wonten negari Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih keprabuning Pringgondani
namung kula aturi emut purwaduk sino sampun ngantos damel bibrah kerukunaning kadang brojo paman. Piye? Kowe muni piye? Kula pasrahaken tangan kula kekalih menawi jeneng andika paman badhe kepareng lenggah dampar brojo ing pringgondani. Wolatan. Bener rantamaning atiku. Pringgondani iki butuhke ratu sing sentosa lahir batine. Ora gampang kenggo dening apa wae. Ratu sing bakal iso mangku para kawula, iso ngayomi aran para kawula. Ratu sing nindakake adil lan bener-bener sejati, adil ingkang sak traju lan sak bobot. Nanging tinemune lha kok Nalindra sing lagi wae diwisuda ning negara Pringgondani iki jebul dudu wong lanang ning wong wadon. Ketitik aku madhep dadi kraman mongko pernah aku pamanmu. Kowe luruh hatimu. Kowe ngendelong rasamu. Ora niat nyirnakke kraman ning malah pasrah negara. Yen ngono pancen kowe ora duwe tanggung jawab lawan kamuk dening kawula Pringgondani. Paman Brajadanta. Yen pancen paman kersane kaya ngono aku mengkari manut. Aku mung kantun derek. Kudu dirampungke cara piye aku manut. Bagus, ngono kuwi ratu sing tenan. Ora kok ringke jireng gete wedi mati. Ayo, aku dadi kraman. Sirnakno kalung kaca sing gedhe pangapuramu, Paman Brajadanta. Mesti inggih. Ana apa? Teko merpeki lawan Gatotkaca. Mboten ateges kula ngias kalan panjenengan lho, Nggir. Mboten ateges kula ngilani kalan panjenengan. Namung menawi dipun tandhingaken kula kinten mboten badhe rampung. Krana Kakang Brajadanta menika nyata digdaya sekti kalintang jayaning merak. Pilih tanding bobot ting yudo. Nanging sedaya menika namung kula ingkang ngertos pengapesanipun. Pengapesanipun menyang endi? Kula aturi panjenengan ngiklasaken dhateng Paman Brajamusti. Ngiklaske piye Paman Samun?
panjenengan sampun nyuwun priksa ing kathah-kathah. Dilarana kula manjing angganipun utawi manjing astanipun angger ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kaludhangan kula aturi ngeprukaken wonten mestakanipun ingkang paman Brajadanta menika srana ingkang paman badhe dumugining pejah. Nanging menawi wonten lampan ingkang edapi-dapi angger sampun kaget. Sedaya sampun dados pepersen ing Gusti Hakarya Jagat. Yo paman mulo kaki manjingo. Usah ngadak tido-tido Gatotkaca. Sirnakno pamanmu pancen kowe satriya pinilih yen bisa nyirnakke lawan pamanmu Brajadanta. Paman, yen wis pancen wegah nampa warah nampik pitutur becik sing gedhe pangapuramu tak anggap sampeyan minangka dadi parang muka ning negara Pringgondani lan kudu tak sirnakake. Ayo, sirnakno pamanmu Brajadanta. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton ringin sanging risang mawe gandrung denantem mawi asto ingkang sih tengen ing kapanjingan Dyan Brajamusti nalika semanten bengok suro sangat dipati Brajadanta dadi lan patine parandring mangke kalaning jagat gayaning para dewa pejahing Sang Brajadanta sampya kalawan ingkang rayi Sang Brajamusti kagiat kadrukasan Raden Garudha wau. Nguswa kang layon tenyo ilang kang memanise wadananira layu kumelku camrah nyomaratani ing dan inten babar bisa lajeng andika paman ngiklasaken sugeng panjenengan kinarya nambak kawontenanipun ingkang putra paman Brajamusti kula mboten saged mukti ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepundhen paman kula nyuwun pangapunten paman Brajamusti paman kula aturi wungu paman Brajamusti. Sing gedhe pangapuramu kudu mengkene lakon ingkang disandang pamanmu sakarone. Aku pamanmu Brajamusti, aku pamanmu Brajadanta.
Gatotkaca. Aja duwe rasa gething keburu sengit karo pamanmu aku ya, Nggin. Mergo kabeh tak lakoni sejati ora kok kepengin lungguh dampar ke prabon ing Pringgondani. Meng kepengin jajal kekuatan lahir lan batine nalindring Pringgondani ya anakku Gatotkaca. Dararan kowe bakal ngayomi wong sak praja. Jebul tinemune pancen wis kukuh sentosa bakoh lahir lan batinmu. Pun paman Bombong negara Pringgondani dilenggahi dening anakku Gatotkaca. Lan sumurupa Gatotkaca. Aku kuwi sejatine dumati saka pusakaning Prabu Trembuka. Yodaya kekuatan utawa aji-aji. Kang aran Brajadenta, Brajamusti. Nalika semana saksedaning Prabu Trembuka aku kudu besok bali marang turasing Prabu Trembuka. Ya turasing Prabu Pandhu. Mula gandeng kowe iki klebu darah darahing Prabu Pandhu. Kowe pun paman bakal njogo sarta tansah ngampingunmu dadi Nalindra. Sarana wujud bali, wujud aji, aji Brajadenta lan aji Brajamusti. Nyuwun dawuh, Gen. Paman. Sing wis ya wis. Iki wajibe kudu mbabar jagat anyar. Pringgondani kudu gelar jagat sing anyar. Inggih, kemarang paduka. Gandeng Paman Brajadenta wis ora ana. Paman Brajalamatan ing mblak dapuk menangka wrangka nata ing Pringgondani. Kekasih Patih Prabakesa. Lho nggih, ngestaken dawuh paduka. Nek perkara masalah kulawarga kula mboten ajeng tumut-tumut. Ning kula nemokke wong-wong sing sajake kok arep nglincipi carang bapak Jayar ampyak awur-awur. Sawo. Kurawa lho den dolaku dedemitan tapel wates negara Pringgondani. Wah, jarak perkara. Endi kowe? Oh, mergo dara golek angin kok mingan. Mlaku-mlaku golek angin. Rasa dadak ngapusi. Arene ya aku mung mlaku-mlaku mergo dara randian niat apa-apa. Mung kepengin nonton jenengane putuku si Gatotkaca. Mundur menyang Soko 5. Wargudara. Sawai. Kartomarma Kemayu. Ya wis ben anane kaya ngene. Ayo. Kudu jugar Gatotkaca. Wah, Kurawa wong mulang sarak. Thank you.
samadange jagat tumungap mungepane sapa caing pokir marbabang sumirat keneng sorating surya mikolan gunung gunung ayo kundur kundur bebarengan nati hati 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 ojo do tukaran. Selamat siang Bu, selamat siang Pak, selamat siang semua. Tuwe anura metuwi kon tutur sing ngampe kemana. Ayo kundur, ayo kundur. Wiwit purwa madya busana pun paripurna. Yo Semar. Nah, wonten lentak-lentunipun nyuwun pangapunten jer kula menungsa lumrah pribadi lan nangka wakiling kanca-kanca nyuwun pangapunten menawi pergelaran dalu menika kirang marani wonten ing penggalipun para lenggah. Ingkang ngamengku gati semanten ugi. Niat kula namung mekaraken budaya lan nyambung pasderekan ing sakalangkung kathah. Yo Semar. Jroning perkelahiran sedalu menika kathah sanget patuladan ingkang sagedipun mendhet lan kathah sanget patuladan ingkang mesthinipun dipun bucal ingkang tebih krana winastan ala lan becik. Yo. Purnaning gati sura sudra janing kang rat. Soh bracut kaping ladar mastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih, Ndara.